Ya omong isin nih. Lah ngapa? Masa tanggapane larang klambine spray gitu ya. Ayo. Lah sing duwe pabrik jajan khas Jajan khas Nah, ya kuwi. keripik tempe. beli kipu. Kopal kok beli gitu. Galek ki kasih makan menep ki yang balik desa yang jebon rutus balik. Waduh. Kowe ra semblono lho. Iku do aku lho, Mas. Oh, jenenge rong mesti lek nggo laku. Kok iso? Katane tanggoku jenenge urip, saiki yo mati. Waduh. Ayo. Tanggoku jenenge sehat, yo nyatane yo lara-laranen. Ayo, sing ngomong sapa? Yo, tapi sak dhuwure baluran lho bojoku. Apa Mas pangkate? Pegawai Pemda no, Pak. Pegawai Pemda no. Pemda. Blitar kok. Pemerintah daerah. Pemain dangdut no. Jadi Oh. Yo, ya ngono ae halus ngono ae. sing sitok silit lah pokoknya. Kowe iki jan blecek ngoten yo jenengan tang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kersanipun Cinatet ngamal jariyahipun Piyayi wonten ing Sukorame. Sukorame, monggo dipun jawab salamipun kanthi sareng-sareng. Kersanipun Ridho lan Hidayah tansah mayungi warga Sukorame sedayanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Alhamdulillah. warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah klakon kasembadan dalu niki kula suwan wonten mriki Mas.
Sukorame ben taun mesti ngabari mboten kecandak. Dalu niki alhamdulillah kecandak. Niki mula alhamdulillah salam taklim kagem Bapak Lurah, Mbah Yadi, sedaya jajaran Muspika, Bapak Babinsa Kamtipmas, sedaya rawuh Pak Sekstam, sedaya warga masyarakat. Niki namung ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat. Insyaallah sedaya selamat donya akhirat Allahumma. Amin. Jan yo melu omong to, Mas. Melu omong. Rada maju rene. Wah, wis. Arepe omong isin nek. Lah ngapa? Masa tanggapane larang klambine spray gitu ya. Ayo. Wong ki ya kreatif no. Lah mangsane Kreatif yo kreatif. Seragam mbok gawane kok spray ini isin tau. loh, kenapa apapun bentuknya kalau bisa dimanfaatkan ya dimanfaatkan. Ngono lho. Ngetut nih dalang kondang panggung wayang kaya orkes kayak Loh. gitu. Iki pancen ya nuwun sewu ora ngurangi subasita sopan santun kyai sepuh-sepuh sing lenggaki. Mergo awake dhewe jejere lari nem nyak-nyakan wonten panggung. Nggih, Mas. nggih. Alhamdulillah. Dalange SD to iki. Saja. Sik to, Mas. Dalem, nggih. Sarene sik, sarene sik. Nggih. Pangapunten. Sik, Tak sarene kira sik. dalange sik SD to. Budulmu iki piantun. Nggih, nggih, nggih. Iki Dawuh. iki Pak Maju sing ajeng nderek kene galek ndek ngenane kene. Walah, nggih. sing duwe pabrik jajan kas Jajan kas galek. Nah, ya kuwi. kripik tempe. Beli kipu. Kopal kok beli gitu. Galek iki kasih makanan. Alen-alen. Lah, enten nggih Pak Diki beli Betul. kipu. Betul. Manco. Sik to, Mas. Sampai ini sik. Egone kon ngelong sithik, Mas. Ono. Sik to, Mas. Aku Dawuh. tak nderek tepungan karo jenengan. Siap, Pak De. Sadurunge panjenengan mungkin dagel Nggih. sing mardika. Nggih, nggih. Kula ki kok kepengin banget apa arti orang Jawa. Yang artine kok panjenengan keloron milih nama dua Jo Klitik dan Jo Kluthuk. Wah, Apa ketok. artinya? Sik. Menawi Muga disebarke karo masyarakat. Mas, Menawi Mas. panjenengan pengen ngertos, kula nyuwun nomor WA-ne, mengki kula kabari liwat WA mawon Pak De. Dadi Langsung, Mas, langsung. Dereke Langsung. dalang kuwi yen urung nate kerep kumpul kuwi Nah. kudu umpan gawa papan. Nah, iki lho. Ora kudu awake dhewe kuwi menyepelekan situasi. ora oleh ora oleh. Ora Tapi oleh. kita harus menyemangati bahwa ini kebersamaan tim. Betul. Nih. Nah, Iya. Mas Pak Dalang, sinten Pak? Pak Sukarji. Pak Sukarji. Pak Saji iki. Iki piyayi sing ngadiluwung dirawuhke ana Trenggalek, berarti yen piyayi Sukorame wis percaya yen beliaunya itu pancen lenggah ngasta dalang wis suwe. Suwe no. Dadi yen nyun sewu Pak Marji. Nggih. Pak Marji ngoten nggih. Kar. Pak Karji. Diwaca to, dalang iki diwaca. to. Diwaca apa ora enek tulisane ngono. Lah, Ora enek diwaca. ora enek. Tibake ki polos. Wong dalang ki mek nggawa awak tok rene lho. Lah lek awake ditinggal piye? Nggih, Pak De. Nah, panjenengan kula tak pengen ngerti, Mas. Nggih, Kok nggih. nama Jo Klitik dan Jo Kluthuk mudah-mudahan di wong asma ki nara Japa lho, Mas. Siap. Awake iki wong Jawa. Tiblakake karo sedulur biyuh pepunden. Kapan krungu Jo Klitik, Jo Kluthuk itu apa artine? Pancen leres nama Jo Klitik nika dipun pundhut kalian Bapak. Nalika sepanten Bapak menika lak pelawak ketoprak siswa budaya. Oh, siswa budaya. Dados siswa budaya menika wonten Jarana, Jogelo, Jolega, Joisin. Joisen kuwi sing apik. Pak Joisin lak Pak Topan Lesus nika. Nggih. Lajeng Pak Jolega bapak kula. Lah, mula dinasti ketoprak rumiyin ingkang miwiti para senior-senior lajeng ingkang junior kula kalih Mas. Lah sakniki meneruskan tongkat estafetipun para sesepuh-sesepuh rumiyin. Nah, Jenengke Joisin ki aja ngati duwe isin yen awake dhewe tumindak sing apik. sing apik aja isin. Jogelo wong kuwi aja gawe gelaning liyan. Nah. Yen kepengin awake dhewe dihormati. Gitu. Bagus. Nah, wonten melih Jarana, wong kuwi gelem rono-rono, wong saba bermasyarakat kuwi apik. Apik. Rono-rono terus oleh. Nah, niku sangu. obah mesti mamah. Nah, ya kuwi. Kula dijenengke Jo Klitik. Nah, ya kuwi lho, Mas. Jo kuwi aja Klitik kuwi dhuwit cilik. Dadi kula wegah nampa dhuwit sing cilik-cilik. Berarti Jo kuwi ki aja, Klitik klitik niku dhuwit dhuwit cilik. cilik. Niki Pak Lurah, aja cilik duwite Pak Lurah. Ngoten nggih? Lho nek dhuwit tetep cilik, nek dhuwit gedhe lak ya ora kena diadahi to, Pak. Wonten Lek mangsane. gedhe gunungan. Gedhe mboten saged. Lah niki kanggo edukasi. Niku Nggih, Pak. nggih.
Mula yen duwe dhuwit aja nganti Jo kluthuk. jo kluthuk. Nah, terus artinya jok luduk. Jok luduk. Jo ki aja kluthuki main. Dadi wis duwe akeh aja main kluthuk lek njiki ra apa-apa. Nah, ya kuwi. Itu GI sama ora aja. apa-apa. Itu namanya pekat penyakit masyarakat. Penyakit masyarakat Betul lho. pekat nggih. Iki dados pundi nika Sukarame. Sukorame. Ini piyayine kados mekaten kok guyub rukumipun gumolong nyawiji yang bisa dinamakan masyarakat dalam tapi dalam pemikirannya kota. Kota, sistem Nggih. kota, iya nggih. Karena apa? Biarpun dengan kondisi yang seperti ini masih melestarikan budaya Jawa. Bagus. Ini contoh dan kita patut acung jempol bahwa Sukorame yang selalu mengangkat harkat martabat budaya Tepuk tangan Indonesia. Sukorame. Hmm. Tepuk tangan. Pripun jajak? Jane niki ajeng dikek ratan riko ning gandeng anggarane nipis ya, Mas. Kok nipis angger. Terus akhirnya ya balik desa iki. Ngono. Ya, megahe kaya ngene. Lah iki malah lampu. Malah lampune cedek, malah kaya wong nyuluh kodhok ya. Kaya nyuluh kodhok. Aki sosi lah garing lho iki. Nah, Aku ki wis raiku elek dipadangi kaya ngene. Jangan melihat sisi fisiknya. Pirsani piyai-piyai sing lenggah ngene iki. Ya, Ana Rama Yai, nggih, Pak. ana ibu-ibu jamaah, bapak-bapak tokoh masyarakat. Berarti di sini tuh majemuk. Majemuk alias komplit. Nggih, Komplit. komplit. Manunggaling rasa nanggal dadi siji. Siji, iya. iya. Wingking niki para-para pejabat Bat- lenggah. Nggih. Sedaya lurah lenggah. Lenggah wonten wingking, Mas dan- padaken Mas. Nggih. Litik lan Mas Kluthuk. Leres. Nggih. Mula niki dalu piyai ingkang rawuh dayanipun mugi-mugi pinanggih sehat rahayu wilujeng widodо. Amin. Amin. Grapyake ra kaya wong desa, Mas. Nggih. Kula Nggih. lagi teko niku rawon ya pun mletu teng ruangane. Rawon. Nggih. Rawon. iki Ruangan Jenengan kantor. sampun dahar. Nggih. Rawon soto metu. Berarti sampun dahar. Sampun. Alhamdulillah. Lemper, wajik, Lek wis dahar iki mengko sak lemese. sak Dagel. lemese pripun ajeng kula pangan ra sida kok. Waduh ya iki. Lah wong sendoke rene. Ya iki lho panitiane, Mas. Terus? Panitiane sing kurang. Senten panitia pun komplit. Lah Dadi kok- ngene Mas Luduk. Piye? Iki yen delok kondisi utawa nggon papan ngene iki kudu alon. Halo. Alon. Ora entuk kemrungsu. Gak oleh apa meneh bengi iki Tan. Iki yang menjadi barometer sing dadi contoh balai desa ki ning Sukorame kene. Kok saged, Mas? Balai desa cedhek karo masjid ki ya balai Sukorame. Alhamdulillah. nggih. Berarti barokahe gede. Barokah. Nggih. Dadi iki sing iso dani negara ya ditata, Hmm. agama ya ditutke. Kowe lah kowe ra Lah ngerti. iki Sukorame kaya ngene iki. Nggih. Setiap lingkungan ini telanggar pun nyepak dhewe-dhewe, Pak. Sukorame, Pak. Ngriki niku lek enten Allahu Akbar kene Pak geruduk Teng masjid. sawah iki kabeh ngono. Loh. Kok ning sawah mbahmu kiper kuwi kok iso. Mbahku Ayo ngibadah kok iso. ngomongi tangga-tanggane ayo to nindakake utawa manembah marang Gusti kang murbeng dumadi. Kuwi kudu Gusti dicontoh. Mula wong kuwi nek wis melangkah dari rumah aja lali maos Al-Fatihah. Lahumul Fatihah. Nah, Nah, lillahi ta'ala punya lidah yang basah, insya Allah yang so maos Al-Fatihah Nah. besok gesangi istiqomah. amin. Nggih lho. Lo sholat ini penting. Mulane wis Yo. pas sing dalane desa Sukorame. Nggih, Suko ki seneng rame ki rame. rejo. Dadi desa kene iki seneng yen enek reja-rejane. Nggih, Dadi reja-rejane alhamdulillah bengi iki sing iso dalane reja warga mekate rame iki sayek saka kapti siji sayek saka kapti karo pejabatnya ya sayek saka kapti manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. lah iki mula lapisan masyarakat kedangeten Pak Marsi. Penting Pak. Nggih. Pak Kaji. Nggih. Nun sewu nggih Pak Kaji nggih. Nggih. Pak Kaji tapi ya. Apik piye to? Nang tengah gawangan malah kayak kiper tak dulu ya. Ngawur rek. Mas Dalang ki nuwun sewu. Ya. Ora enek lho Dalang gelem nggawa dingklik dhewe ngono kae. Apa enek kowe jajal? Tahun ora nggo diklik malah Komplikasi nggih, Lah, komplikasi nggih. ndek ngenane ra nggo diklik malah ning iso debok kok ndek. Apa kecilikan wong nopo tak tonyone tenan kowe kok iso. Dadi Kudu ngibadah. ibadah, Kowe ya salat. salat. Kaya piyayi kene san. Tetep aja meneh kok kene nun sewu. Heeh. Aku ki nun sewu. Iki sak RT ya. Nggih nggih. Lingkungan RT iki musala iki papat tentu. Masyaallah. Ya. Iki ora pamer, Nggih nggih. tapi ini menunjukkan bahwasanya lingkungan religi itu seperti lingkungan saya. Kok saged Lho ya, etan kulon lor kidul iki musala. Omahku ning tengah-tengah. berarti kowe iki entuk hidayah tenan. Hidayah piye? Lah omahmu wae nganti diapit masjid. Ini malah menjadi dilema dalam hidup saya untuk beribadah.
Ngibadah kok dilempah. Lho iya no. Mergo menungso urip ki kudu hablum minanas hablum minallah. Masyaallah kok dengaren sama ngono lho modelmu kayak banjiki lho padahal. Lah iya. Balji ndasmu. Coba. Lho iya no. Engko lek aku jamaah ning gone musala kulon, ku kecemburan sosial jamaah sing ning gone musala kidul iki mesti trukul. Oh. Iya no. Meri, iri. Iki lho Pak. Terus panjenengan terus nih tak ngrungokke. Iki no, Bos. Engko lek aku ning sing kulon sing etan mesti cemburu. Oke. Akhirnya aku ndek iki malam Jumat iki golek nggon sepi nentrepke pikir ngademke ati musala ndi sing kudu tak salati. Akhirnya musala Akhirnya etan. nemokne aku. Salat. Akhirnya ra salat. Lah kuwi. Lah iki yo salah meneh. Salah. Salatnya aja nyawang etan kulon lan lor kidul. Sing penting nawaitumu kolbiahmu kepiye? Wis alhamdulillah. Mergo lingkunganku religi. Nggih. Akhirnya anakku ya. Nggih. Anakku ya tak jenenge sing berbau religi juga. Paling ndak Sopo ya. Mas? Sing barep nika kula jenenge mergo laire pas bulan Ramadan. Ramadan. Menika kula jenenge takjil utama. Takjir utama. Takjil Oh, utama. apik iki. Laire pas poso. Poso. Lah, Nggih. ben kelingan posone Takjil. dijenengke takjil Takjil. utama. Nah. Layakno ndase kaya lemper kok. Niku Pak Saestu, Pak. Ya. Iku laire kaya ngono. Sing nomor loro paling ndak Khairul. Ya Khairul sing nomor loro. Hmm. Sing nomor loro Khairul. Nomor telu Sing nomor telu ki tak jenenge sing berbau religi juga. Muhammad Dudu. Yasin. Wis akeh iki. Jam-jami. Wis akeh. Iki tak jenenge Faiz Saiton Mirojim. Iki wis Waduh. Kok Saitoni Rajim? Ang bapake ku iblis to, Lah, Pak. bapak iki iblis, anake dijenengke Saiton Saiton. Lah rajim. ya. Anak bapak iblis lah ngetot dalang jenglot. Dadi Kuwi ya religius. Mangsamu kuwi lho. Pak Yadi ki nyenengke masyarakat. Nah, Pak Yadi gitu, pokoknya Pak Yadi. Lurah. Wis pirsa to piyayine. Wah, ning omahku ping 4 sak. Loh, Ning nggon Blitar kono. Blitar ping 4. Masyaallah ya. Ya 11 gak go apa-apa. Iki saja. Tapi mulai tak gawani. Lah kudune ngono Mulai tak kuwi nek gawani. kowe iki dicayai ya Wis, dicepaki. Tak gawani alhamdulillah iki. Gawan oleh-oleh gula. Tapi tak gelem gawa tapi. Lho lha apa, Mas? Bojoku tak kon nggo mulih. Waduh. Lah wong Disot. Mbah. Masyaallah. Bojone disodakohke Lah, kene, Pak Lurah. Loh, Mbah Lurah iki piyayine menep lho. Hmm. Ora noleh ngiwa, ora noleh ngalor, ora noleh ngidul, ora noleh menep ki lek ning balik desa lek ning jepun rutus balik. Waduh. Kowe ra semblono lho. Iku doaku lho, Mas. Mbah Yadi ki piyayine wong asmane wae wis apik, Yadi. Yakin diki adalah disiplin. Nggih. Yakin dan disiplin untuk menjadi lurah yang terarah mengarahkan masyarakat wonten ing mriki. Sukorame. Jeneng ki urung mesti lek ngono gawa jeneng. Oh, jeneng ki urung mesti lek nggo laku. Kok iso? Katane tanggoku jenenge urip, saiki ya mati. Waduh. Ayo. Ya iki. Tanggoku jenenge sehat, ya nyatane ya lara-laranen. Ayo, sing ngomong sapa? Tapi kan Mbah Lurah ki lak dadi katresnane masyarakat. Lah ya. Berarti lah ya paling tidak lah nun sewu. Berarti duwe jabatan. Lah bojomu pun duwe jabatan. Lho ya, sak dhuwure baluran lho bojoku. Apa Mas pangkate? Pegawai Pemda no, Pak. Pegawai Pemda no. Pemda. Blitar kok. Pemerintah daerah. Pemain dangdut no. Jadi Oh, Yo, pemain dangdut. Pemda kok pemain dangdut. Umumnya lek Pemda ki Hmm. pemerintah daerah. Lurah kuwi lurus dan terarah. Iya. Ya sok kala ana sing ngalani lurah kuwi ngelu ning sirah. Lah lek ngelu nyapa dilakoni? Mbah Yadi ngene iki wis nata lho. Pirang tahun kepungkur wis nata. Iki sok kanggo masyarakat, iki sok kanggo infrastruktur pembangunan. Sok iku nggo kas nggih pembangunan masjid. Wis ditata. Kowe ora maido lurah lho. Lah kowe arep dicalonke apa-apa ora dadi kok maido. Ya ora mungkin dong aku ndenge nyalone juru kunci maite demo. Mayit padha demo. Mangsah. Mayite kok demo lho, Mas. Iki petase lak ning desa pundi, Pak? Sukorame, Pak. Pun Sukorame. Sukorame menika adresne. Heeh. Adresne ngene, beso. Jajali. Kula seneng penonton niki lho kula seneng saestu kula. Niku kuangen kalih penonton sing ngeten iki kula niku. Nyapa? Sing kene omah apik ngeten iki. Nggih. Sing ning kene minggir dari kene. Tak delok kok kene kaya numpak bis Harapan Jaya. Cobi Mas diceluk sik, Mas. Piye? Iki ki pancen papan panggonane ya insyaallah tahun ngarep ki digelar saya gedhe meneh. Ora mungkin gedhe ngono. Ora mungkin gedhe kepiye? Ngaratan macet kucluk jane iki kok. Gusti Allah kuwi nek menehi dalan utawa apa wae pepadang karo umate. Kuwi ora nyawang apa-apa lho, Mas. Kok kuwi ndhisik kersa nyapa? Sing dhisik saya kowe kuwi nyapa aku iki. Lah besok ning ratan lak ya seneng to kowe. Loh, ya lek kejak awakmu, lek ora. Loh, lah iki kejak ora ki ya awake dhewe kudu budidaya ngono lho. Oh iya bener bener ya. Iki bengi lak ditimbali Pak Yadi. Pak Yadi.
Ben piye tahun ngarep payangan meneh terus dagelane tetep sampean kalih kula. Langsung di DP sik Pak Yadi. Lho, di DP piye? Pak Yadi, nggo kula DP sampeyan aja ngejak dagelan liyane. Ngono ya. Yo nek sik urip. Ayo dhewe to. Kalih aku Pak, aku rasa mati aku. Lho, kulo nafsi dail kotul maut lho. Wong ki sing gedunungan napas besok kajemput maut lho. Lah aku rasa mati aku. Lah nyapa? KTP ku seumur hidup kok. KTP iki dingge urusan Dukcapil kok iso mangsane. Ngomong-ngomong mati, Lah, pilih ndi? pilih wong mati aku. Goblok, enak wong urip. Wong urip penak ya apa? Penak dadi wong mati saiki. Wong mati apa iso nikmat kaya niki, delok wayang, ngejak putrane, ngejak garwane, pengen jajan bakso yo dahar iso kepenak. Ya lek duwe dhuwit, ra duwe dhuwit bosok kowe. Lah nek wong mati, Wong mati penak, mangan bakso bar mangan bakso mati. Sapa sing arep bayar? Kan aman ya. Oh, lah Penak iki iya. wong mati lek jaman saiki. bener Mas, bener. Bener. Bener ora? Lho nek lak ra iso numpak kendaraan. Nyapa? Nek wong urip yang gesang nika lak saged numpak kendaraan. Terus Gonceng bojone, gonceng pacare, gandengan nyekel weteng. Bahagia lho, Mas. iya lek duwe SIM, kan duwe SIM, bosok kowe kena tilang kowe. Lah kok iso? SIM saiki ngono lho, tilang sing usah nggon-nggon operasi. Nggih. Dalah kowe numpak sepeda motor karo pacarmu, enek operasi geden-gedenan, kowe dicegat ra duwe SIM, dalah kowe bosok kowe. Bayar. Bahaya. Wong mati penak, Mas. Lah kok penak? Wong mati tumpakne apa? Pendosa. Kowe tau tumono nek operasi pendosa dicegat? Ora enek ya. Ora Bu. enek. Polisi operasi rahasia ngono kae. Ya toh, terus kowe Terus kene nggawa pendosa la ilaha illallah. stop. Wah, napa Pak Iki polisi? maite ngelem ora enek ngono. Oh, berarti kisok pengen dihelmi gitu. Ya aja toh, aja toh. Matine pengen dihelmi. Aja toh aku. Wah, sing bener ki Pak Yadi. Pak Yadi nggih Ya- helm. Ya helm lambemu. Pak Yadi kuwi yang Pak digoleki Yadi. kon ilmu Jawa. Karena ini lak syukuran desa, Ya. numpat kala desa, Ya. ngilangi sukertaning desa. Bener. Wong Jawa kudu njawani, Pak. Iki Pak Karsi, Pak Karsi. Dalange kaya artis film sing jaman biyen Roma Irama, Iska kan lho. Terus apa sing? Kaya Iska. Halo sekarang ngono kae. Apik kae. Apik. Ayo. Pokoknya aja karo sing dengenane. Nyapa? Sing ning nggon sambi gedhe kae. Piye? Untune cepot kok. Otak cip. Kula Lah iki kok seminggu niki mubeng niki, Pak. Binangun, Sambi Pak. Gede, Binangun. Salam Lah kok- rejo. Salam rejo. Dek terakhir ning sambi gedhe iki temu dalang tak cipok lah kok untune cepot. Untune cepot. Untune ucul. Dalang kok iso untu nganti ucul iki piye ngono. Dalang martabak. Apa pasangan to, Mas? Wah, dalem Untu pasangan. kampanyen piyai sepuh to, Mas. Nggih. Mula awake dhewe iki mumpung sik sehat sik nom ini nek jari ya ditriti ngono lho. Ngeten, Pak. Pun saniki ngomong tenanan niki. Ora guyon iki. Saniki lek ngomong Sarene. Rada rene rada. Rada rene wae, rada rene. Volumene lho ngono, Bos. Nah. Nah, Ngene kene. nggih. Rene lho aja rono-rono. Sebablas ae. Pak De, ngene Pak De, lah ngene. Anu Pak, jenengan sementara nggo dadi siji kene wae Ayo. napa? Isin. Alah wong Kalah bagus. Wong Jawa menika bersih desa ing dalu menika. Menika muga-muga sing dalane desa Sukorame su menika syukur mujudke syukur marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin. Muga-muga warga masyarakat Sukorame menika diparingi gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. Amin. Gitu, Pak. Berarti gegemane sedekah. Sedekah, Kaya bengi iki sedekahan. sedekahan. Ka menika saka tembung suka. Ka menika saka tembung kompak. Warga masyarakat itu harus kompak. Bener. Sing diarani manembahing kawula Gusti. Iki ya masyarakat karo pejabat ya menungso karo Gusti Allah. Dadi paribasane nika sing diarani manunggaling kawula Gusti, masyarakat ya dekat dengan pejabat, pejabat juga akan mengikuti apa yang menjadi aspirasi masyarakat. Yen kerja bakti bareng ya Ya kerja bakti bareng. Yen pomo gotong royong Ya gotong royong bareng. Ini yang bisa dinamakan barometer utawa percontohan kerukunan warga masyarakat Ini. Sukorame menika kados mekaten. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya. Ra, Rak. ra menika saka tembung ra. Ora nyono ora ngira nyatane bengi menika saged ngawontenaken bersih desa nggelar ringgit wacucal ing dalu menika. Amin. Dalange Mas. Dalange Mas Karji saka Trenggalek. Lalah, piyayine Mas. Piyayine gedhe dhuwur gagah piteksa. Wah, ya iki. Apik. Kuwi nek lungguh, nek ngadeg kaya bal bekel. Ayo.
mene terakhir, Me menika sak ketemu mengeti. Nggih, nggih. Kabeh menika wong Jawa kudu mengeti. Ing dalu menika iki golek dina ora gemen-gemen dina sing becik. Alhamdulillah. Dina sing becik, muga-muga wae dina sing becik iki besok bakal tukule becik bisa ndadekke desa Sukorame menika desa sing gemah limpah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. Mula Dinane apa? Jumat. Jumat ki jumbuhno marang atimu. Yen iya ngomong iya, yen ora ngomong ora. Manusia itu harus mempunyai prinsip. Bener, Yen bener. iya, yen ora. Lah kuwi lho. Jumat ki lek digoleki aksara Jawa menika Jumat menika pira? 7. Itu Pak Deng nggih. Jumat apa itu ta? Jumat Jumat itu papat. Jumat lu Oh, pinten? Jumat iki pinten lek Jawa ne? 5. Jumat 5. Jumat ki 5. Mulane wis pas. Jumat Niki apa ki sik? Jumat menika 5 saka tembung papat kiblat 5 pancer. Masya Allah, iya. Wong Jawa ngene iki lho, Bos. Goleki ngene iki. Iya. Ora angger nun sewu. Iki ngene iki ya dadak ya mikir uteke ngene iki. Wah, berarti ya sak darah Ramadan Lho iya no. Papat kiblat 5 pancer. Sing dari papat kiblat 5 pancer tangga teparo etan kulon lor kidul ki rukun. Pancer iki ya ning bali desa kene iki tetep sayek saeka kapti, Pak. Lho kuwi. Mula nggih dudone kadiwasan 5 pancer kuwi nek nggon Lho iya tumindak. no. Aja sanggon-gon. Jumat apa? Jumat apa iki? Iki Jumat pagi. Wage. Wage. Pagi 6. Iki lho ngene lho. Iki dadak-dadak ngene iki Nah, jos iya. ngene iki. Pagi. Pagi papat. Iki wage papat yo 6 koclok dene iki. Ini kadung mikir uteke iki. Iya. Pagi papat berarti jumlahe wau Jumat pinten 5 karo papat jumlahe piro? Songo. Songo. Menungso kudu bisa ngempet babahan hawa songo. Berarti menungso duwe bolongan songo. Bolongan songo kudu diempet. Contone Contone mripat ki pira? loro. Loro kuping pira? Loro. Loro papat karo loro. Papat. Irung pira? Loro. Jumlahe pira tambah loro? 6. Lambe. 7. Nah, 7. Sing dalem babahan hawa songo menika. Dados menungso kudu bisa ngempet. Sik 7 urang loro kok. Bolongane songo kok mbok hitung 7. Kupingmu iki budhek isane iki. Lah nggih, Songo ki kudu iso ngempet babahan hawa songo. sing cumondhok ana Nah, badane menungso. Kuping pira? Bolong loro. Loro, mripat. Loro. Pira jumlahe? Papat. Irung, Irung loro. jumlahe? 6. Lambe. Siji. Pira jumlahe? 7. Menika sing darane Aja menika-menika. Isih Sik 7, loro Mas. ki lho. Mau bapak Kurang Hawa loro Songo. sik 7 ngono lho. Anu sing loro iki jenenge rada wangel Pak Dik. Masyarakatnya penasaran, Mas. Pitunjuk nih. Ngeten. Loro ki nggon ngendi? Nggone sing sitok ning kono. Sing sitok ning kono. Ya wis ngono ae, halus ngono ae. Sing sitok silit lah pokoknya. Kowe iki jan blecek ngoten yo jenengan tangklet iki lho. Ya tak takokne lho, Lho ngene Mas. lho, Bos. Wong kan jangkep songo. Lho nggih no. Isih 7 ya sing loro didudohke. Sing loro mengke kula fotone kula kirim ning WA. Wah, ya kuwi Wah, dipamerke. lah jenengan yo maksa wong kono yo. Ah. Wong Jawa ngeten iki lho, Pak. Wong Mulane Jawa. lho nggih, mulane kula tingali Sukorame niku desa sing hebat, Pak. Ya. Wong sing ikhlas, Pak Yadi ya wong sing ikhlas, Bapak kepala desa sing ikhlas. Sukorame ya ikhlas. Mula nanggap wayang. Nah enggak wayang. Wayang ki ngelingne wayahe sembahyang. Ayo to ae iki sebagai umat Islam nindake manembah marang Gusti kamur ben dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki lho, Pak. Ngono lho, Niki lho. Bos. Dadi ki awake dhewe iki yo ngene iki yo Nyapok wayangke kok gawe debok. debok ki Debok. Debok. debok, Hmm. debok. Debok. Nah. Yo. Iki piyayi-piyayi iki yo ngerti bahwasanya kepiye ngono. De ki saka tembung depankan. Depankan keinginan umum, jangan mementingkan kepentingan pribadi. Ngono lho, Bos. Bok. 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 Yo. Bok ki ya kuwi mau. Bok yo apa? Bok ki saka tembung bok. Lho. Keplak boyoke. Ora entuk rusuh lho, enggak Kagak. boleh rusuh lho. Bok itu apa? Bok tu kotak. Kotak. Wadah. Wadah utawa kotak. Awake dhewe kotak ki manem. Kotak ki maneka warna. Ana sing dalane kotak amal, ana sing dalane kotak surat. Dadi kotak surat untuk menyampaikan aspirasi masyarakat, kotak amal karo dinggo ade ngamal utawa ade. Ya, antri akhirat. Nah, kuwi mah lho. Ya, Ya ya. kono kuwi mau. Ana debok lajeng wonten apa Pak Marji? Wonten malih niki Sangga Buwana. Wah, Ana iki. kuwi mau ora tak omongi kuwi. Lah iki apa maneh? Siapa jenenge iki? Sangga Buwana. Sangga Buwana, bosok kowe, ayo. Eh? Sangga Buwana. Sangga Buwana. Hmm. Song ki saka tembung songkok. Weh, wong lanang alor ngidul kudu nggih songkok. Contone Pak D, iki lho. Mbok duting tanganmu ngene arep dimut lho. Ngawur. Songkok ki ndudune bahwasanya pria kene iki pria-pria yang religi. Amin. Ngono. Sangga Go ki gotong royong. Warga masyarakat kene iki tetap gotong royong. dan Sayek saya ngerti.
Iya lho. Terus. Iki lho, ngenyek aku kok iso ya iki lho. Sangga napa Pak? Saka Buwana. Buwana. Buki saka tembung butuh. Weh, kok temu ta? Oh iya lho. Edan iki. Wong kene iki lek butuh sakala ora duwe ego praktikal njaluk tulung tangga teparone. Mergo Berusaha chemistry sudah sinergi antara satu dengan yang lainnya. Kuwi ya spontan lho Mas. Lho kene Bos. Jenengan tandai nak Ah, barbu. sang bu. Sangga Buwana. Lah nggih. Bu, apa Mas artine? Lho, bu niku butuh lho Pak. Tuh. Buwana. Ana. Ana, kene iki sembarang ana Mas. Lho, arepe jangan yo. Jangan desa kene iki nun sewu. Arepe jangan telo kuwi pekarangane wis nandur telo dhewe. Lho, arepe apek pelem. Wis peleme dhewe Mas. Lho, Sembarang arepe ana. beleh pitik. Pitike dhewe Mas kene iki. Weh, pengen arep goreng ndok. Ndoke dhewe digoreng. Waduh, ya kuwi. Lali. Kuwi angel lho kuwi. Ndoke mesti ndok pitik. Nah, ngono kok. Lho Pak. Lek ndoke dhewe digoreng kuwi kelir. Wonten debok Sangga Buwana lajeng wonten kelir. Kelir. Ayo kelir. Kelir. Ke menika saka tembung kelir. Ke. Ke menika saka tembung kekuatane desa kene iki ya kekompakan warga masyarakate. Weh, lapisane Iya. dhewe. Lir Mas. Lir ki lirwa, pejabatnya ora bakal lirwa, akan memenuhi apa yang menjadi kepentingan warga masyarakat. Terus di atasnya dalang blencong. Sama nek teko itu Pak, Pak aku Dalang ki Ya yo ben kadang ngerti lho Mas. Kowe omong terus ki lho, HP-ne duripne direkam sesuk nggih tanggapan ki lho. Ndak ngomong terus. blen menika saka tembung blendrang. Weh, Waduh, Wong kene iki senengane mangan blendrang. blendrang ki sayur lawas. kok sing mburi dhewe lah kok kluthuk ki cangkeme ero. Kaya Cong Mas, cong apa cong? Blendrang. Oh iya, blendrang ki makanan sing sehat lho. Aja nun sewu lho. Sok kalau lek makanan sing anyar-anyar itu kandungannya vitamin protein sok kalau iku berbahaya kanggo awake dhewe. Bener-bener. Lir ki Lirwo, ora bakal lirwo. blencong lho. Cong. Blencong. Cong ki nun sewu ki ngelingne kanggo kowe iki. Apa? Congormu juga kan tekok. Congor. Mas. Lah kok apa emang? Apa enak lek Coba, tekak-tekok. di minor sama Blendrang terus malih congor. Lah iki lho tekok wae Pak. Lah iki yo tak golek ngene iki ben ngerti kok iso. Kira dianyep nggih Pak Nggih, Marji. nggih, nggih. Awis. Ngene. Saniki dipun Aminor. lagu-lagu Nggih no. Nggih. Jenengan kudu ngejak panjenengan nyanyi. kudu nganti sinden. Nggih kedap peke kula ratanane. Nggih. Dalang Dipakai iki sindene. kudu ngejak nyanyi kok gegek seneng ning kafe. Sewengi nggih. Iso. Coba Aminor sak pinten Mas? Budis. Ya, Yuk coba. Biar suasananya dingin. Ya iki cedek kon ibadah. Masjid. Ya, ambil suara bos. Mangadi. Ah. Nyapa kok magadir iki. Kok sing eling-eling kok. Wis jane lali aku tak gawe ya. Kene. Jane tak gawe mbok ini. Ket ya. Lho. Bisa. Bisa tenan. Saged to? Insyaallah. Aja ngisi-ngisini lho. Enggak. Turi putih. Cet-cet ya. Turi putih. Dua kali. Cet-cet ya. Turi putih. Turi putih. Ditandur ning kebon agung. Acam loro tiba nyamplung. Mbok ira kembange apa? Mbok ira kembange apa? Ayo Mas Ruduk. Ayo. Sampeyan ganti. Kembangan nongo ditandur ning pinggir kali. Loh, Bok, piye to? bokon mikir neh aku iki. Maksudnya ini lagu, dadi kowe iki duwe inisiatif, kowe iki yo muni yo sembarang ngono lho kok iso. Bengok ngono lho, metone swara, bengok. Nah, ngono. Turi putih terus kembang nongo, sak terus apa Mas? Nah ngono lho, dadi penak. Bokon mikir kan jelasnya Loh. apa-apa. Sing disenengi kuwi yen ana dagelan sing ora monoton selalu ada kreativitas. Kreatif yo kreatif, mek tekok tok kene mbledos uteke yo. Lah nek ngono ya aja nampa bayar gede kok iso. Lah iya nyapu aku nopo ber. Lah iya kok ngengkel. Nek kok ngono iso. nyapu mbok kene klambi kok spray iki. Lah rupamu lak kaya guling lho. Pangsane iki lho kok iso ibuke dua lho, alhamdulillah barokah lho. Sehat ya, Bu. Kagem jilbab abang situ abu-abu nyenengke. Kaya mbahmu mbok tukokne jilbabe oren.
klambine ungu terong. Ya kok sandalnya kuning lho. Terus Melawa aku malah kayak lapis sih kalau gitu lho. ora mbok paske kok iso. Ayo, Ayo. terus kalem-kalem. Sehat ya Pak Dengge. Alhamdulillah. Kembang nono, kembang nono, ditandur neng pinggir kali. Kula gluduk mung saged ndedonga muga sedaya kathah rejeki. Mugi sedaya kathah rejeki. goleki Pak Polisi engko gekek kuwi tahanan luar engko. Pak Babin, Babin rawuh lho. apa nih Pak Babin? Oh iki kaya kenal apa ya anakmu ya sok. Siap. Loh, lek Pak Babin kan ya ade tuh itu. Oh iya toh, angkatan darat. Kan darat. Kalau anak saya itu sekarang AL, Oh angkatan laut. anggota ludruk. Iki salah Anggota ludruk. Tapi lah bapakmu ya keluarga besar saka keluarga besar. Saya mah alhamdulillah jadi letkol. Letnan Kolonel. Kelet nengkol kernet bapakku Londoyo Ustaz. Kelek neng kol. Jan bleset kuwi jak omongan. Ayo jajari. Ya ya. Ngono lho, bener. Anu mesti kalem-kalem ya. Tak karo mikir ya Mas ya. Ayo. Kembang arang, dijereng neng dhuwur tampang. Tak dongake karo sepura. Hop hop hop. Contongi iki lho. Alon wae ora kesusu kok iso. Anu aku ngetutne tempomu aku. Jajal nibani tok sih, nek tembang nibani tok. Aku Kembang rawe, dijereng neng dhuwur tampang. tak dongakne suka rame rezekine berkah barokah rezekine berkah barokah Kembang melati. Ya, akeh mentok kembang ibu lho. ya Piye ta kowe iki? Kembang melati, digawa ning jero omah. Oma Yo, oma omah, yo coba. Aja ngisi-ngisini kowe ndang cak-cek ngono. Putruk iki mikir gedeng gitu ya Lah kok nesu iki ngopo? tak dongakne Mbah Lurah Yadi Mbah Lurah Yadi iya ndukan apa aku iki Kowe iki ngomong kok. Wah, jan bleset. keluargane sakinah mawadah warahmah Nyapa dawa men iki lho. Sing penting Ndek ah. ae aja dodo sing penting lho ya Terima kasih panitia yang sudah nimbali saya semua ikut berdoa. mudah-mudahan lancar semuanya Mudah-mudahan lancar semuanya matur nuwun penonton sedaya. atau sul Pak De Lho Saya mikir sih. pakai lagu wajan. Matur nuwun penonton sedaya. kula dongakne panjang yuswa Sami sareng derek dedonga. muga-muga rukun keluarga muga-muga rukun keluarga Kuwi apik. Ngono dadi edukasi ngandani ya apik. iya no penting no bos Kula meling kang numpak kendaraan aja nganti kebut-kebutan dimen ora kecelakaan. untuk mengurangi banyaknya korban Korban cilaka. Ayo. Korban cilaka. Pak Tatulang. Ayo. ayo kowe iki lho Korban Nah. cilaka. Pancen akeh Nah. banget. ngono lho aku bingung ngene iki lho Korban cilaka pancen akeh Nah. banget. mula yen nyabrang kudu ingat Pak Polisi ngatur ben ra mumet. lalu lintas ben ora macet Yen wis macet dadi kampiran. akeh siswa-siswi ketinggalan pelajaran Sing dadi pegawe telat tindak kantoran. sing dodol tahu nganti lali ra katokan Beo. Dirubung laler. Gak wis. Dirubung laler. Dirubung laler. Oh, berarti tau nunggoni jenengan. Nggih, tau nunggoni. Dalange kok yo dirubung laler. Berarti tau nunggoni bakul tahu jenengan. Ora dikanoni. Oke.